Nek Ramudun ben moh seraman ngarepe. Ya, iki diaturi langgam ya nak ya. Saben bengi Ya. Ora kuat mumbul, Mas. Lho, piye? Piye to, Mas? Mangsan mah gak dhuwur mumbulku. Ora dhuwur. Terus. Yo, tak jengleng. Wis apenjak. Semene. Yen memaja. Ayo, Mas. Hamong karo jano. Madangin apa, Mas? Kan? Polahe pamu kan. Aku ra ning gol penyanyi kan. Anak iki nek namah. Kene kene. Belum ngomong anak. Apa-apa ra doroh mbok duduh-dudono. Kerja rek karo anak ora isin iki. Sini anak dipekerjakan. Anak iki nek namah. Nek panggung ini partner kerja. Mula upama nyeluk aku tato ya ora apa-apa. Iya. Partner. Kok cene ngono? To, rene to. Partner kerja ya. Andon hei, ya ya ora. Kembang bae watno. Bapak mau gadul-gadul, Bu. Ngono. Oh kene tak playokno rono kok. Saru ki nak tak adepno ngene iki saru. Lho, to kan bapakmu saru kan. Wong tak adepno rono tak kena bebek ngono to. Saru. Kowe nek kulino karo bebek to, Mas? Lho. Ayo jajal. Pacitan sarwi Mike melayu nang cangkem nggo nada lho, gerakane nada tetep. Pinter ya. Set. Ya. Panas udan janjine Sultan Rik. Iki omongan basa ndi iki? Basa Madura. Udan panas taye. Taye. Basa Madura. Kowe ngerti ebit? Ngerti. Ebit. Heeh. Ngerti ebit to? Ebit iki ana telu. Ebit Jakarta, ebit Madura, ebit Arab. Kowe ngerti lagune Kamelia? Ya. Dia Kamelia, misi dan pelitaku. Kau sejuk seperti titik embun. Pelitaku membasahi daun jambu di pinggir kali yang bening. Ini ebit Jakarta. Beda karo ebit Madura. Piye, Mas? Dia dik mbi kambelia dik ya ra misi dan pelitaku kau sejuk seperti titik embun membasahi daun jambu di pinggir kali yang ning bening taye. Dik. Madura nggo Kok taye.
Nggo taye. Oh, taye. Heeh. Arab, Mas. Arab. Jajal. Arab ya halus. Jajal. Iya, beat Arab ya. Dia Kamelia. Allah. Jara, beat Arab. Misi dan perintah kau sejuk seperti titik kembun membasahi daun jambau. Budak. Oh, budak. Arab oh, itu. Ono. Tetep Dek, lho. Oh ya. Ngarani jambu ya jambau dek. Iki Iki saru. Kok saru piye to? Kuwi lugurine lho. Saru nak Jember Utara mau saru kuwi. Mosok jambau. Potong gasine, Pak. Panas udan aling-aling capek gunung rungdet. Rungdet. Dominoti siang benda bojo loro rebutan konci. Konci apa? Konci motor. Konci apa? Bojomu Ora rebutan. kuwi ora kuwi. Hah? Jane ora kuwi. Ora gathok, Mas. Lah timbang kontak. Potong Mas Jun ora gathok. Yo, ndak ke. Latihan wadon sarto. Suara suling komandang saran. Oh ya yo ahe ahe. Eno Mane banyu zaman berjuang sore kelingan anak lanang kampung Jane awakmu madhep nanti. Mas. Posisi siang ini awakmu madhep nanti. Ngalor. Hah? Ngalor. Ngalor. Oke, Bu. Hah? Oh, ngilan toh? Oh, ke barat, Mas. Aku bingung. Lha pas aku yo ngalor ya. Ngalor ya? Oh, alah. Waduh, wong bingung, Mas. Oh iya. Ya wong jenengane saka Prodadi teko kene kok ya. Oh, iya, Mas. Mula Bingunge wajar ya. Papat kiblat 5 pancer jane ora entuk kleru. Masa iya toh? Papat kiblat 5 pancer. Yo entuk toh. Kok ora entuk kepiye toh? Lah bingung nyatane no. Berarti karo kiblate. Kiblat ki ning endi wae? Heeh. Ya tindak kese yo. Ya. Kok keluarga besar dari Mbah Purbo iki ben joget kabeh. Nggih. Mat duwite wis tablesan Kok Mas kabeh. ning kene iki ra iso melek mripatu. Dasare aku yo Korea sisan. Iya. Sipit.
Kudu tak cides. Kamu Cino. Sek, ora tekan. Aja hal-hal ngono kuwi. Kayak wong idiot ning kono kae kok. Sekar gunung desa ati Berjoget seperti ini, Bu, mengurangi lemak 3 kilogram. Sing ngombak piye? Mengke anggere joget 3 jam langsing, Bu. Wis pokoke aja mandek. Lah jenengan tahun joget pura, Bu? Tahun joget pura. Lah bedino to, Mas? Piye? Bedino? Mendina kakun joget kok, Kak. Lah kok yo panggah? Subur, Mas. Oh, subur. Sekar